Boyolali. Kowe iki ya sudah rungo. Hati-hati di jalan. Oke, siap, siap. Ayo, yo. Ya, matur sembah nuwun nggih Bapak nggih. Jan-jane kowe nang endi? Kelak ketemu saja nyurigani. Atiku Minggir tabrak. kowe ganjan karo wanita liya. Monggo Bapak Sinoman goyang dong Pak. Dina Minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang nganti lisir srengenge ana kene aku nunggu kowe na SMS rambales yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku yen ketemu Pas. pipimu mesti tak ciwal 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 lala ciwal lali janjine dadane alasane lagi Layo, layo. sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko
seneng wong wedok. Janjane kowe neng ngendi Kelah ketemu saja nyurigani Hatiku sujaga Kowe ganjar karo wanita liya Lho, nek sewu ki sampun katur nggih lali janjine